Mbak iki karo disambi Mas Roh. Tunjukane iki. Gawi Sik tak sambi kanu karo asa-asa. Berapa ya? Ya iki kae tamune akeh memeng gogok-gogok dolanan HP kuwi lho. Alah, menggogok sedulu to Bun. Wah, mbok yo Ya mbok delokne sedulure pirang-pirang do teko malah meng tinggalan HP kono. Dasai. kon ngasai kok ngene iki ya. Barang rewangi barang gawean wong wedok kok ya rem gogak-gogok. Tapi dikersake nggih. Tak sambi. Kene Gus bali sore malah jah kon rasah-rasah. Iya. Kurang ngerti sedulur lanang kene iki. Pirang-pirang malah kon asah-asah. Kurang gemati piye to urung wedok. Jan ngisen-isenake. Nah, ngisen-isenke kok ngene iki. Alah ket mau kok ora rampung-rampung ming grundel-ndel mangki lho kosok iki kosoki. Ya wis balik to. kene iki lho ngerti po ora saman kuwi. Lah yo angus to. Jan. Sing resik pokoke. Wis asar barangke lho. Lek tak tunggu godoke banyu kok. Yo. Oh, cerewet bojo kuwi. Sah, sik. Nyanda wis cantik lho. Ya go bungah rene. Mi? Halo Wedang Pak. ya? Napa Pak? Wedang. Oh nggih. Wedang napa Pak? Putihan wae ora apa-apa ngene. Oh nggih. Mriki Pak. Kene wae njero kok tamu ya. Oh nggih. Monggo Pak. Yo, terima kasih. Mangke tak kebutuhan nimbali meleh nggih. Sik ora lunga-lunga sik, kok sik kene wae. Pripun? Tak omongi sik wae iki. Pripun Pak? Warunge iki piye? Rame to? Nggih, pripun nggih Pak? Lah wingi nika anten tiyang tumbas mboten purun bayar ya Pak. Ngono ya. Lah ahline iki sing ra mbayari sapa to Mi, Pak Mi? Nggih ngapunten Pak. Sing mboten bayar niku Karmanika lho. Alah, kok mesake temen to kowe iki. Ya kok meneng kok tak golekane kok Karman mau kok rasa nangis. Gak mampu sabut Pak. Alah. Kleru Mi, Pak Mi. Iki tak mau gasah mau Oh kebangus ka ngono Alah. kok. Ki ngulapi aku. Ngapura. Wis, menang wis. Wis kok tak delokane kok. Goleki. Wis. Wis menang. Kok tak bonusi duit kok. Saestu niku lho, Pak. Iya. Saestu. Samar rasa samar. Wis kono ndang kono dodol neh kono ra apa. Oh nggih matur nuwun ya Pak. Yo. Kurang ajar Pak Penceng ki. Rek mah di kayak anget kok ngene iki. Piye? Mboten enggak Pak? Jenengan pas tegriyo, Pak. Oh iya. Lanun, Pak. Jangan ngapunten e. Kene. Lanun. Olah, yo rene, kene. Nggih. Nyapa guyu? Pak, rak sama raine kok keren-keren angus, Pak. Jandel, Pak. Jandel gundulmu kuwi. Lah kok ireng-ireng ngono. Raine dicoreng-coreng angus. Kalau mbok wedok lho mau wah kono asah-asah barang mau. Oh, Piye. Kaping sepindah ini ajeng silaturahim, Pak. Kaping kalih niki ajeng kon nyebar undangan kangge jenengan.
kalih nitip kalih rencang-rencange. Niki. Undangan sama siapa to iki? Undangan sama Rizky, Pak. Ponakanku kae. Heeh. Walah yo. Kalih sedanten disebar-sebarke. Walah yo. Nggih. Matur nuwun to, ya. Nggih. Nggih, Pun, Pak. Kula nyuwun pamit. Anu, sampean ndang adus karo rupane ngoten niku to. Alah, kesusu wae to kowe. Ternuwun to, ya. Nggih, nggih. Hati-hati nih dalan. Nggih, nggih. Oke, Pak, siap. Bye Mi. Pripun, Pak? Ngene to. Ndang. Enten apa? Sesuk kan ponakanku dadi ngampen. Oh, nggih. Bojomu sesuk kon mangkat leh undangan. Oh, nggih. Matur nuwun. Ngono ya. Nggih, Pak. Kula mboten disukani undangan apa, Pak? Ora, kowe khusus jaga warung wae lho. Kowe sak jaga sapa budane ning omah kok. Oh, Mangkat nggih. aku sesuk kok. Oh, nggih. Kanca-kanca karo bojomu. Nggih. Nuwun Ya? ya, Pak. Nggih. Engko demongke tenan lho Pak Imo. Nggih, Pak. Mengkon bondo bae, arep mangan enak malah sida. Rasa dermimil. Mboten kok, Pak. Duh denak gandul gedi. Tekaning nulayani. Ene. Nagih utang aku jajan ra bayar iki. Asah mlayu. Ora mlayu, Bos. Rene, tak omongi. Yuk utange, Pak, ngelake. Nah, kowe ku badhokane dipikir wae. Wes lak ngelar lek tawan-tawani kok. Apa, Pak? Undangan to ya, mosok tahu. Duit meneh. Wis wingi undangan saiki kondangan meneh. Dit saangel e. Pak. Kowe iki tak kon rene. Tak kon nyebar undangan karo kowe sesuk kaya kon leh undangan kon ponakanku. Kowe iki mau tak celuki jane nek rasa mlayu ki napa? Ya utang e wedi e. Tak gratisi. Ning iki undangan mau sebarke ya. Lek mangan ngentek piro kok nyebarke undangan semono kae? Sangune ndi, Pak? Sangu meneh. Oh iya kok. Nya. Apa ki? 2000. Alah. Leh. San. Iki. Gayan kok pukil. Tapi kuring wis Saya cukup toh. Ah, dan cah Kurang, nggak jane iki. tenan sebarke lho. Oke. Ah lumayan, duit 50.000. Engko nyebarke undangan. Nyebarke. Kelakuane nek cah. Ndas sing ngono kuwi. Kowe sing genah Piye, Pak? tak kon nyebarke iki ndehke wong-wonge nek jenenge sebarke ngene iki gendeng apa piye kowe iki gendeng Sama-sama lek ngomong piye? Kon nyebarke apa kon ngewehke? ndehke wong-wong. Nah, sama lek ngomong kon nyebarke tak sebarke iki. Jiko Piye iki, San? Sama sing karang nek cah entos. Halo, mau sama lek ngomong ning kon nyebar kok ya kita sebar nyebarke undangan iki sebar undangan iki kaya ngene iki. Kita Pak. Sing ra mudeng saman kok aku iki. Kowe kuwi dadi wong mbok sing waras. Oh, alah. Wong iki ndehke wong undangane ndehke. tiap sicil ana jenenge to ki mantu. Berarti iki kon nyebarke iki. kok malah bales. Udah tekoi. Ayo kok wis wong akeh ya. Ah, isin karo Pak Penceng ya. Ora apa-apa to. Ya to kuwi. Cah ora cetoyane kok gek mangkat. Walah. Kok tak kok jam 09.00 kok malah jam 10 gek teko iki. Ayo ngomah yo ono urusan. Mburi kok tak kasasake jo numpuk pirang-pirang. Asa-asa nang kene jadal ganteng ini kan asa. Jare aku ki kon ngemsi mah kon asa-asa piye ta? Ya wis madang sik. Piye iki?
Pitik ora gowe. Pitik gowe lho. Wali Ini ora boleh lho ya. Tak godhog nang dalan piye engko iki? Oh, ndak boleh khusus gorono lho. Oh ya. Lumayan pitik gede ya. Oh iya wah. Pas dijejelke ya. Dijelke apa? Godhogke nganu wae. Balkon dalan wae. Lah, piye ta? Ora diculke iki? Lah kan ngedol piye ta? Ah, ora cetha iki tak ngucul kono mau Ah ngerti didel ya Pak ya wis. Ngedol kene kene. Dijelke dhewe no. Ah, wis kliwat gorono wae to, Po.
Adicoro bobot timbang. Menika bobot timbang ingkang ibu tanglet kalian bapak. Abot endi bapakne? Jawabe bapakne, abot kabeh ibune. Sasampunipun adicara bobot timbang, keadanan adicara sungkem. Adicara kacar pucuk mratandhakaken bilih pinanganten kakung gadah kanggo jawab. Iki bune hasil karya tak sok kabeh, ora ana sing tak ngengehke. Salajengipun kasimpen samangke katitipken dumateng ibu. Sasampunipun adicara kacar pucuk kaadanan adicara dahar embul. Ora
pangestu anggenipun bebrayan samangke saged pinanggih kabahagiaan kamulyan. Iole tadungake muga-muga lek do pamun bebrayan mengko iso manggih bejo duyo dunyo sak lawas-lawase. Gumanti sak mangke kala sampun sungkem dumateng tiyang sepuhipun ingkang pinanganten putri sameneika sungkem dumateng tiyang sepuh ingkang kampung. Iki wis bebrayan apa-apa wis upaya makarya dhewe ben aku dadi wong tuwa iso ndedonga muga-muga uripmu bakal mulya sakawase.
ingkang minangka kangge tali asih katresnan panjenengan Bapak Marioto lan kagem kateng pisan kagem putra pinanganten. Muga napa kemawon kula boten mangertos kula boten tanggung niku kula ganti takon ke wong. Takon ke pejabat saja. Itu pangemban panganebat ing praja sadaya negari panjenengan ingkang mijil saking Sonorejo ingkang turut kinurmatan saya belajar neninggi Bapak Darsono dalah ibu
Ya Rahman ya Rahim barakah majlis ini ya Allah. Amin. Aku nikah anak kau rizki harus kurniawan. Kalian ini mestinya Nur Khalifah Bidi Bapak Darsono ya Allah. Paringan ridho panjenengan ya Allah kekalihipun nongeten sedayanipun ya Allah. Paringan berkah nikahipun ayam tentrem nikahipun ya Rabbi. Lancar rezekinipun ya Rabbi. Tinggal paringan anak yang sholih lan sholihah ya Allah. Pinjaga berkah dunyanipun berkah akhiratipun ya Allah. Pinjaga barokah dunyanipun barokah akhiratipun ya Allah. Barokah dunyanipun barokah akhiratipun ya Rabbi. Ya Rahman ya Rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Semanten sedaya patestu berpanggung dengan kata-kata ibu. Allahu ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawat asto dumateng pinanganing sakit pinangka paring donga pangestu dumateng pinanganing sakit. Saking kula aku pilih anggen budaya adicara pamuwahan ing adidalan menika wonten kekirangan wonten kesalahan ing bab menapa kemawon kula nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun dumateng para rawuh ingkang